sakniki ketemu melih. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Ya. Kowe dek dolan nggon aku wingi yo nakokke Tatin. Tatin ki omahe ngendi to ngono ya gayane. Seduluran ki aku seduluran ki kudu ngerti. Oh, omahe ngendi. Sak mangsa-mangsa aku dolan ning ndi ngelak kak iso mampir. Terus kok ngelak? Maksudnya? Nek ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah? Kok dadak nanggon aku? Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Kelingan anakku mbiyen ka lho. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kelingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku, Cih. Heeh. Saking ngelake mbokne kesel ka lho. Heeh. Ora dituruti